Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, kula kali panjenengan sedaya saat ini wajib bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Keranten Gusti Allah sampun maringi kula kali panjenengan kathah nikmat ingkang salah setunggali rupi sehat wal afiat, sehingga kula kali panjenengan saged hadir sareng-sareng ing dalem majelis yang insyaallah penuh manfaat dan penuh barokah ini. Sholawat serta salam mugi terlimpahaken dumateng junjungan kita baginda Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim alaihi. Lan mugi terlimpahaken dumateng keluargane lan para sahabate lan orang-orang ingkang senantiasa turut serta mensyiarkan agama. Amin amin ya rabbal alamin. Monggo kita mulai kajian pada malam hari ini. Kebetulan kitab yang kita kaji inggih menika kitab Ta'limul Muta'allim. Tepatnya kalimatnya adalah Qila li Muhammad ibn al-Hasan rahimahullahu taala niku nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharaini amin ya mujibas sa'ilin. Bismillahirrahmanirrahim. Qila den ngendikaaken li Muhammad ibn al-Hasani maring Kiai Muhammad ibn al-Hasan rahimahullahu taala. Apa sing didhawuhaken? Apa alla tusannifu? Alla tusannifu. Allah temriku bitasdid, dengan menggunakan tasdid menunjukkan makna tahdid. Giniku mendorong melakukan sesuatu dengan sungguh-sungguh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya napa maknane? Allah tusannifu, mbok yo ngarang panjenengan kitaban ing kitab fizuhdi kang nerangaken ing dalem zuhud. Kala jawab sapa Muhammad Ibnul Hasan. Ya napa jawabane? Sonnaftu. Sonnaftu kala ngendika utawa jawab sonnaftu ing dawuh sonnaftu. Sonnaftu ngarang sapa ingsun kitaban ing kitab fil buyu'i ing dalem mertelakaken adol tinuku. Yakni ngersakaken sapa Kiai Musannif Az-Zahidu ing dawuh Az-Zahidu. Az-Zahidu utawi wong kang zuhud iku man wong yataharrazu kang ngreksa sapa man anis syubhati saking pira-pira subhat wal makruhati lan pira-pira makruh, perkara kang makruh kang den makruh kang den sengiti fit tijarati ing dalem pira-pira dagang. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi setiap orang itu diwajibkan mempelajari ilmunya berdagang. Ya, kalau ingkana yattajiru kemarin ngoten. Jika dia itu profesinya kebetulan seorang pedagang. Jadi kalau dia itu kebetulan profesinya berdagang, maka dia wajib mengetahui ilmunya dagang yang berhubungan dengan hukum-hukum syariat. Supaya apa? Supados apa yang menjadi profesinya yang berupa pedagang itu terbebas dari riba, misalkan praktek riba atau perkara-perkara yang masih halalnya itu masih dipertanyakan, ini syubhat, atau cacatnya jual beli atau rusaknya jual beli. Ini semua akan terhindari krono kula kali panjenengan sudah mengetahui ilmunya berdagang. Sesuatu itu akan diminimalisir. Kesalahan-kesalahan, kekurangan-kekurangan itu keranten nopo? Karena orang yang menggeluti profesi itu adalah orang yang berpengalaman di dalam keilmuannya, ya, khususnya dalam ilmu syariat, gitu, khususnya dalam ilmu syariat. Makanya penjelasan ini dikuatkan oleh dawuhnya penyusun kitab ini. Giniku Yang disampaikan oleh beliau kila li Muhammad ibnil Hasan. Suatu ketika ya, Muhammad ibnul Hasan niku disuwune kali santrine, dijaluki, dimintai oleh santrinya agar supaya beliau mau berkenan mengarang kitab yang berhubungan tentang zuhud. Mengarang kitab sing nerangaken perkara zuhud. Ya napa dawune? Allah tusannifu kitaban fiz zuhdi. Jare santri-santrine ngoten. Syekh, Kiai, mbok yo jenengan niku ngersakaken ngarang kitab sing kitab wau nerangno zuhud. Nah, ya napa jawabe Syekh niki wau? Jawabe Muhammad Ibnul Hasan. Muhammad Ibnul Hasan menika seorang ulama ingkang apa arane memiliki hubungan kerabat kali Imam Abu Hanifah. Nah, berarti sudah lama nggih, salah setunggale madhab sekawan niku sing paling tua sinten? Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah nggak ada murid Imam Maliki, selanjutnya Imam Syafi'i. Terus Imam Hambali. Lah, ini Imam Muhammad Ibnul Hasan menika memiliki hubungan kerabat kali sinten? Beliau niki wau, Imam Hanafi. Beliau pada saat dimintai santrinya supaya ngarang kitab zuhud, ya napa jawabane? Qala sannaftu kitaban fil buyu. Yo, saya telah menyusun kitab yang menjelaskan tentang jual beli. Nah, jawabane nek ndelok dohire jawabane niki koyok mboten kok sinkron. Gak ono hubungane, seakan-akan gak nyambung. Bainas sama'i wal ard, di antara langit dan bumi. Wong sing dijaluki niku santrine iku nyuwun dikarangno kitab tentang zuhud. Yang sebagaimana kita ketahui zuhud niku biasanya pembahasannya kan tentang gemar dunia supaya gak demen dunia. Lak ngoten to? Supaya terhindar dari gemerlapan dunia. Pokoknya pendeke hal-hal yang hubungannya kali niku wau. Dadak dijawab kali sinten wau? Muhammad Ibnul Hasan, iyo aku telah mengarang kitab tentang jual beli. Koyok-koyok mboten nyambung, mboten munasabah ngoten, mboten sesuai jawabane. Nggih, ngoten. Kok gak nyambung yo yai niki, ngoten. Yakni az-zahidu man yataharrazu anis syubuhati wal makruhat fit tijarat. Maka perlu dijelaskan oleh Kiai Musannif penyusun kitab ini bahwa memang dohire seakan-akan mboten nyambung, tapi di balik itu jawaban itu sebetulnya ada makna tersirat di sana. Ada makna yang dikandung di dalam jawaban itu sing secara dohire memang koyok-koyok gak nyambung babar belas. Ya napa terus Kiai Musannif pengarang kitab ini menafsiri jawaban iki wau. Sing jawabane memang yo tak karangno kitab tentang jual beli. Tafsirane Kiai Musannif yakni az-zahidu man yataharrazu anis syubuhati wal makruhati fit tijar. Yang namanya zuhud, orang yang zuhudku tiyang sing mau menjaga dirinya supaya terhindar dari perkara-perkara syubhat. Yang namanya zuhud itu adalah orang yang mau memperhatikan dirinya supaya terhindar dari perkara-perkara makruh, jangankan haram. Perkara syubhat mawon nek wong zuhud niku mestine kudu menghindarkan. Lah khususnya dalam jawabane Ahmad Muhammad bin Hasan iki memang dalam masalah berdagang. Maka zuhud di dalam berdagang inggih menika orang yang mau memperhatikan dirinya dari praktek-praktek yang menimbulkan keraguan-raguan dalam kehalalannya, misalnya subhat, nggih, praktek riba, keharaman, kerusakan di dalam jual beli itu dihindari. Inilah yang dikehendaki orang yang maka kalau itu maksud daripada tiyang sing zuhud niki wau dalam hal berdagang, maka adalah benar yang dikehendaki Muhammad Ibnul Hasan tentang ilmu yang menjelaskan jual beli. Supaya nopo? Supaya orang ini bisa tercapai pada cita-cita zuhudnya. Karena cita-cita zuhudnya bisa tercapai dengan mengetahui ilmu-ilmu jual beli dulu. Jadi proses menuju zuhud itu ya dengan melalui syariat yang benar dulu. Bagaimana mungkin dia bisa menghindari jual beli yang rusak, nggih? Menghindari praktek riba, subhat dan lain sebagainya, kalau dia ternyata nyatanya tidak mengetahui apa itu keharamannya, itu dari mananya, apakah jual beli ini termasuk mengandung riba atau tidak, dan lain sebagainya. Kalau tidak tahu, pastinya dia tidak akan bisa mencapai pada derajat kezuhudan ini. Makanya benar seorang santri meminta kiainya supaya menyusun kitab zuhud, tapi nyatanya dijawab dengan tak susun no kitab tentang jual beli. Ternyata ada makna yang tersirat di sana yang sangat luas di balik itu. Nggih, ngoten. Itu pentingnya ilmu. Semuanya tadi tersimpulkan bahwa segala profesi yang Anda geluti, misalkan itu dagang, maka di saat itu Anda membutuhkan ilmunya. Berarti di saat itu panjenengan butuh ilmunya. Berarti di saat itu wajib panjenengan mempelajari ilmunya. Seperti halnya berdagang ini. Ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono yajibut taharrus. Nggih. Yajibu wajib apa ihtiros fi sairil muamalati ing dalem pira-pira penggawean wal hirafi tegese pira-pira penggawean wa kullu man utawi saben-saben wong istaghala kang ketungkul sapa man bisain kelawan suwiji-wiji nggih bisain kelawan suwiji-wiji minha saking hadhil mazkurat ay min hadhil mazkurat iku yuftaradu dan wajibaken alaihi ing atase kullun apa ilmu taharruzi ngaweruhi ngreksa anil harami saking perkara haram fi ing dalem syai. Nah, kalau tadi dicontohkan profesi kebetulan orang itu misalkan berdagang, maka dia wajib ya mencari ilmu yang berhubungan dengan dagang ini tadi supaya terhindar dari perkara-perkara syubhat, misalkan ya kerusakan-kerusakan di dalam jual belinya. Demikian juga seseorang itu wajib ya mengetahui ilmunya segala sesuatu yang dia geluti fi sairil muamalat wal hirab. Ya, dia wajib mengetahui ilmu yang berhubungan dengan profesi yang dia geluti, segala pekerjaan yang dia geluti sehari-hari. Kebetulan misalkan kerja tetap, ya berarti dia kantoran misalkan, jual apa misalkan, maka dia harus ketahui ilmunya. Atau kebetulan serabutan misalnya, kan ada kita misalkan kebetulan memiliki kerjaan tapi serabutan nggak tentu. Kadang-kadang ngumbano pakaiane uwong, kadang-kadang nyupiri tiang, nyupiri seseorang, jadi supir. Kadang-kadang membantu tetangga pas lapo misalkan, ya kan? Nah, itu serabutan. Semuanya itu adalah kategori profesi, pekerjaan panjenengan. Lah, segala pekerjaan yang kita geluti, yang dia lakukan, ya, yuftaradu alaihi ilmu taharrus anil harami fihi. Itu wajib diketahui ilmunya supaya kita terhindar dari terjerumus perkara haram, ya, dari profesi yang kita geluti tadi. Ini penting disampaikan karena ini berpengaruh. Andai saja kita terjang misalkan, ya, wis ngerti haram dilakoni ae, atau hal itu masih subhat diterjang mawon misalkan, wis ngerti riba dilakoni mawon, akhirnya penghasilannya dadi haram. Penghasilan haram niki mang terus didamel mangane suami istri, didamel istri dan anak-anaknya. Mari ngono dadi daging. Nek wis dadi daging, dadi getih, gelaplah hatinya, akhirnya susah diajak ibadah. Nasihat iku angel masuk di dalamnya. Gitu apa? Dijaga apik niku angel. Nah, iku dampaknya. Karena apa? Karena kurang barokah. Karena kurang barokah. Ini kalau kita tidak memperhatikan itu. Makanya Imam Syafi'i pernah menyampaikan sebuah syair, Jumi'al haramu alal halali liyuksiro dakhalal haramu alal halali faba'saro. Harta haram Dikumpulkan dengan harta halal yang tujuannya supaya tambah banyak. Daholal haramu alal halali fabaktharo. Nyatanya, kenyataannya harta haram itu kalau dikumpulkan dengan harta halal menyebabkan rusaknya harta itu sendiri. Artinya hilanglah keberkahan keberkahannya. Saged diterangi. Dulu pada saat Imam Asy-Syafi'i ya dimintai saran oleh santrinya, "Yai Imam Syafi'i, kula niki nggadah penggawean, tapi kula sik kurang rasane, hasilnya niku kurang cukup." Nggih napa mboten? "Kurang cukup, bayaran kula 5 dinar, 5 dirham, Yai. Tapi kula rasakaken kurang mawon. Hidup saya selalu susah, sempit sekali, kurang rasane 5 dirham itu." Ya napa jare Imam Syafi'i? "Oh ngono. Sampean budalo nang majikan sampean. Ngomong nang majikan sampean supaya dikurangi bayarane sampean itu. Sing asale 5 dirham dikurangi maneh sak dirham. Berarti pinten? 4 dirham. Njaluk dikurangi nang bos sampean, majikan sampean supaya dikurangi bayarane." Nurut ae, wis gak banyak bertanya. Dal temenan njaluk dikurangi, hasil dikurangi menjadi bayarannya pinten? 4 dirham. Selanjutnya selang beberapa hari kembalilah dia datang Imam Syafi'i lagi. Ditakoki mbek Imam Syafi'i, "Sampean ya apa kabare? Ya apa sampean keadaane? Wis enak ta?" "Ah, Imam Syafi'i, nyatane kula tasik sempit. Bayaran kula dikurangi dados 4 dirham nggih sik kurang, wong 5 mawon kurang." Ngaten. Ya napa jare Imam Syafi'i? "Wis sampean budal maneh nang majikan, njaluk dikurangi maneh." Oh, kan koyo gak masuk akal niku. Njaluk dikurangi maneh, sak dirham maneh. Akhirnya nurut santrine niki mang, terus nurut gak banyak tanya, budal. Barang budal dikurangilah menjadi berapa? 3 dirham. Begitu dikurangi tadi 3 dirham, selang beberapa hari kembali malih datang Imam Syafi'i. "Oh, ya apa kabare sampean?" "Alhamdulillah Imam Syafi'i. Alhamdulillah samangkin pun cukup. Alhamdulillah barokah ternyata, alhamdulillah Imam Syafi'i cukup ternyata, beda kali sing singin. Tapi kula penasaran Imam Syafi'i, nopo jawabane kira-kira kok kula dikengken ngelongi bayaran niku? Nggih, kok aneh wong kula kurang malah dikongkon ngelongi bayarane ten majikan niku. Nopo kira-kira alasane?" Ya napa jawabe Imam Syafi'i? "Ngene lho Le, sakjane sampean iku sing layak dibayar kanggo sampean, sing pantes bayarane sampean iku 3 dirham. Nek ndelok penggaweane sampean iku. Nyatane sampean dibayar 5 dirham, berarti sakjane kelebihan 2 dirham. Nek ndelok porsine penggawean sampean jane dibayar pantese 3 dirham, tapi sampean dibayar 5 dirham. 2 dirham iki lho Le sing nyebabno gak barokah. Makane metokno sairan iki mang, jumi'al haramu alal halali liyukthira, dikumpulkan harta haram pada harta halal tujuannya supaya akeh, tapi nyatane dahalal haramu alal halali faba'tsara. Perkara haram dikumpulno dhateng harta halal nyebabno harta niku mboten barokah, rusak." Ngoten lho, niki didamel pelajaran kula kali panjenengan. Ngoten nggih. Niki berarti penting, berarti selama niki kula kali panjenengan mempelajari ilmu baik supaya terhindar dari haram, perkara syubhat dan lain sebagainya. Engko akibate supaya harta sing sampean peroleh niku halal, halalan thayyibah. Engko dipangan ambek anak bojo dadi semangat nglakoni ibadah. Dinasehati gampang. Nek krungu azan gak usah dikongkon, wis sembayang karepe dhewe. Budal ngaji mboten kangelan. Ngoten nggih? Ngoten. Muga-muga selamat kula kalih sampeyan. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Pundi? Wa kadzalika lan khali kaya mengkono-mengkono taharrus yuftaradu den wajibaken alaihi ing atase kullun apa ilmu ahwalil qalbi ngaweruhi pira-pira tingkae ati minat tawakkuli saking pasrah wal inabati lan bali wal khasyati lan wedi. Waridho lan ridho ing takdir. Fa innahu mongko setuhune ilmu iku waqi'un tumiba fi jami'il ahwali ing dalam sekabehane pira-pira tingkah. Lalu ilmu yang tidak kalah pentingnya, dan ini juga wajib kula kali panjenengan pelajari, sebab ilmu niki berhubungan dengan sesuatu yang sehari-hari kita alami, inggih menika ilmu yang berhubungan dengan kondisi hati. Ilmu ingkang berhubungan dengan macem-macem keadaan hati. Ketika kula kali panjenengan sempit, mongko ya apa mestine nyikapi dateng Gusti Allah, ya. Ya ridho dateng takdir, kudu sabar, kudu tawakal, pasrah dateng Gusti Allah, iku hubungane ati kabeh. Nggih napa mboten? Iku ya wajib kula kali panjenengan pelajari. Sebab iku justru gak kalah penting ambek sing mang-mang sadurunge. Nggih, krana niku juga jenengan alami setiap hari. Nalika oleh rezeki kathah, bunga, iki ya apa juga menyikapi dateng Gusti Allah, kudu ya apa atine kula kali panjenengan oleh enggak bunga? Oleh. Bunga yang bagaimana yang mesti, yang sesuai, yang bisa diterima oleh syariat, oleh agama, iku sing ya apa? Ha iku kita harus ketahui. Makane ayo ngaji Minhajul Abidin. Insyaallah hubungane kali perkara atine iki. Nggih, ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Wa syaraful ilmi lan utawi mulyane ilmu iku layak fa ora samar ala ahadin ing atase wong suwiji, id huwa krana utawi ilmu iku mukhtasun den tentokaken bil insaniyati kelawan bangsa manungsa. Li anna jami'al khisali krana setune sekabehane pira-pira tingkah siwal ilmi kang sakliyane ilmu iku yastariku sekuton apa jami'ul khisal. Oh ngeten, iku yastariku sekutonan via ing dalam jami'ul khisal nggih sapa al insanu menungsa wasairul hayawanati lan sekeri-kerine pira-pira hayawan kasyajaati kaya sifat kendel wal jurati lan wal jurati tegese kendel wal kuwati lan kuat wal judi lan loman wasyafaqati lan welas wa ghairi halan liyane kabeh mang ngene ku sajaah ila akhiri siwal ilmi sakliyane ilmu kang sakliyane ilmu wabihi ila akhiri ya Allah. Mengenai keutamaan ilmu, semua orang pasti mengakui, menyetujui, sepakat tentang masalah keutamaan ilmu ini. Karena keutamaan ilmu sudah tidak samar lagi. La yakhfa ala ahadin, tidak samar bagi setiap insan, setiap manusia pasti mengatakan ilmu itu mulia. Kenapa? Karena ilmu itu adalah sesuatu yang khusus dimiliki oleh manusia. Yang khusus dimiliki oleh manusia. Kenapa? Karena setiap perkara selain ilmu, karena setiap perkara yang selain ilmu niku iso saja dimiliki manusia, juga bisa saja dimiliki oleh selain manusia. Nggih niku hewan misalkan. Seliyane ilmu, menungso karo hewan niku sami mawon saged memilikinya. Pokok sakliyane ilmu. Contoh kendel. Nek jenengan bangga dengan keberanian Anda, maka ketahuilah, ingatlah, singo niku sampai disebut raja hutan itu karena keberaniannya, memiliki syajaah, keberanian. Lek panjenengan ngomong kuat, aku kuat, bangga dengan kekuatan Anda, ingat, hewan juga banyak yang memiliki kekuatan melebihi Anda bahkan. Nggih napa mboten? Bahkan kasih sayang pun. Nek panjenengan merasa memiliki kasih sayang misalkan, hewan pun memiliki kasih sayang. Tingali singa itu yang terkenal keras, garang. Meskipun begitu dia sadar akan anaknya. Dia carikan makan, carikan minum, dibuatkan rumah, dikeloni lek turu anak niku. Sapa sing ngarahno niku? Punya belas kasih sayang. Tapi bedanya mereka tidak memiliki ilmu akal. Ilmu dan akal. Tapi kita diberi oleh Allah keunggulan di antara makhluk yang lain. Gini ku memiliki akal sehingga akal ini bisa menyerap ilmu. Maka gunakanlah akal Anda dengan sebaik-baiknya. yaitu dengan mengaji misalkan, atau mempelajari pelajaran-pelajaran misalkan. Ini wujud syukur panjenengan diberikan akal yang sehat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, ngoten. Makanya kalau kita itu mengandalkan kekuatan, kalau kekuatan itu tidak didasari ilmu, kekuatan itu tidak akan tertata. Sampean ngomong kendel mawon tapi gak didasari ilmu, wani sampean marani wong sak kampung iku, wani. Iki lek gak ada ilmu, langsung ya diparani iku budal mati arani. Wong ape perang, musuhne iku atusan misalkan. Awak dhewe mek 5 wong. Terus krana wani, ya gak didasari ilmu, wis maju wae iki budal mati arane. Nggih napa mboten? Tapi harusnya kalau diberi ilmu, maka walaupun 5 punya strategi sih, kita tahan dulu, susun kekuatan. Misalkan, nah ini dengan ilmu, nggih, susun kekuatan. Oh no, ini kalau kita hanya mengandalkan kekuatan saja, keberanian saja dan sebagainya, tapi tanpa didasari ilmu. Makanya ilmu itu penting sekali. Wabihi lan kelawan ilmu adhara mertelaaken sapa Allahu Ta'ala Gusti Allah Ta'ala fadla Adama ing kautamaane Nabi Adam alaihi salatu wassalam alal malaikati ing atase para malaikat. Wa amarahum lan perintah sapa Allah ing malaikat bisujudi kelawan sujud lahu maring Nabi Adam. Wa innama syaraful ilmi lan angin pestine utami mulyane ilmu iku likaunihi krana anane ilmu iku wasilatan dadi lantaran ila taqwa maring takwa alladzi yustahaqqu kang den haibi kelawan takwa kelawan sebab takwa apa al-karamatu kamulyaan indallahi ing dalem ngersane Allah Subhanahu wa Ta'ala wasa'adatu lan bejo al-abadiyatu kang bangsa lawas. Ngoten nggih. Lagi pula Allah itu mengutamakan Nabi Adam, ya, lantaran karena Allah itu memberikan ilmu kepada Nabi Adam. Allah menampakkan keutamaan Nabi Adam sebab lantaran Nabi Adam sebelumnya diajari ilmu dulu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Disekolahi dulu. Iki opo Adam? Niki watu Gusti. Iku opo Adam? Niku gunung. Niku opo Adam? Oh laya Gusti. Diurui. Selanjutnya ambek Gusti Allah ditampakkanlah kepada malaikat, dipamerno nang malaikat. Wis ta, iso awakmu. Malaikat akhirnya apa arani mengakui ketidakbiasaannya. Subhanaka la ilma lana ya apa illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Jawabannya malaikat kayak ngoten. Subhan, maha suci panjenengan ya Allah, tidak ada ilmu pengetahuan kecuali sesuatu yang telah engkau ajarkan kepada kami. Kayak ngoten jarine iblis. Akhirnya iblis kok si Allah Gusti sinten ya Allah. Para malaikat iki wau digengken sujud dateng Nabi Adam. Padahal sinten malaikat niku? Malaikat niku makhluke Allah sing mulia. Sehingga kalau mereka sebagian malaikat yang disebut illiyun muqarrabun, mereka itu biasanya selalu siang dan malamnya penggaweane maca tasbih mawon, mensucikan Allah mawon. Tugasnya mengatur alam semesta ini baik di langit atau di bumi sesuai dengan qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka tidak pernah salah dengan perintahnya Allah. Tugas dari Allah itu tidak pernah salah. Mulia enggak beliau? Malaikat itu sangat mulia. Nyatane dikongkon sujud dateng Nabi Adam krana Nabi Adam diutamakna lantaran ilmunya. Itu pentingnya ilmu. Ngoten nggih. Mula saka niku monggo kula kali panjenengan kapan mawon setiap saat keadaan sulit, keadaan senang, jangan lepas dari mengambil faedah ilmu. Bagaimanapun caranya. Tapi kalau bisa yang pas sumbernya. Jangan asal cocok. Nggih, kula kali panjenengan ketika bisa hadir alhamdulillah. Begitu tidak hadir, jangan sampai Anda lepas dari ilmu itu. Mbok yo apa carane? Kita tetap melihat kajian-kajian dari golongan majelis kita, misalkan yang setiap hari kita kaji itu terus. Jangan lepas dari istifadah mencari ilmu. Semoga kula kali panjenengan diberikan kemanfaatan dan keberkahan dalam hidup. Ngoten nggih? Amin amin ya rabbal alamin. Nggih, kurang lebih demikian. Mudah-mudahan pengajian ini membawa tambahan ilmu yang manfaat dan barokah. Barangkali yang saya jelaskan, yang saya baca dari awal hingga akhir ada salahnya, ada kurangnya, saya mohon maaf sebesar-besarnya dan mohon sangat dikoreksi. Launa wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.